Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Jadi di Medina, ini hadis di Musnad Ahmad. Di Madinah itu ada sumur, bukan sungai loh. Saya ulang lagi, sumur, bukan sungai. Kalau sungai itu konotasinya kan luas, panjang, mengalir. Ini sumur, bener-bener apa? Sumur. Sumur, ya gede sumur enggak sepiro. Nabi itu wudhu di situ, terus diingatkan, "Ya Rasulullah, itu sumur dulu zaman sebelum engkau datang, sebelum ada Islam di sini, dipakai pembuangan jifah, batang anjing dan, nyuwun sewu, kotoran orang haid." Ya, kotoran orang haid. Terus saat itu Nabi ngendikan, "الماء طهور لا ينجسه شيء." Kata Nabi, yang namanya air itu menyucikan. Tidak pernah bisa kena najis ya. الماء طهور لا ينجسه شيء. Terus Nabi wudhu. Ya sudah begitu. Ya sudah begitu, sama rasa jero-jero no. Alhamdulillah hadisnya ngono. Ya kan ya, paham kan ya? Nah. Mana nek sampean ditangkleti, Kulon sering ditanya sama orang-orang Jakarta, "Gus, saya ini punya air langganan PDAM, itu dikelola dari sungai ini. Padahal sungai ini mulai tinja sampai septic tank macam-macam ya ke situ semua, Gus. Terus gak baunya karena kaporit. Itu gimana itu, Gus? Suci ndak itu?" Terus saya tanya, "Lah, kamu pakai ndak?" "Ya sudah pakai, tapi tetap tanya hukumnya." Jadi itu kan seperti yang di Jakarta itu kan misalnya yang diolah itu kan sungai macam-macam tuh. Lah, itu yang limbah keluarga ya, kalau untuk nyuci piring nggak apa-apa. Septic tank macam-macam kan ke situ juga. Ya kan ya, cara kok ijtihad ya. Karena kalau menurut Syafi'i dua kulah pun tidak ada pengaruhnya kalau terlalu banyak apa? Bahan yang apa? Najis, yang limbah itu yang najis. Ya jelas najis ya. Kalau teletong sapi kan ijek ono intikal madhab, روث المأكول طاهر. Kotoran hewan suci itu suci. Masih banyak madhab yang mengatakan bahwa kotoran barang suci itu suci, masih bisa intikal. Kalau kotoran manusia itu lebih kriminal, nggak ada madhabnya itu. Jadi kotoran wedhus iku ono ulama sing darani suci, tapi nek kotoran ruhin gak ono. Nah, itu kan repot. Makanya kata sebagian ahli hadis, sebaiknya hadis itu tidak usah diijtihadi, pokoknya Nabi ngendikan begitu, gitu ya. Sudah orang terus, ya sudah begitu. Paham gitu? Terus seperti di sini misalnya, yang di sini Gajah Wong itu kan atasannya sana mulai Kali Code kan wong macam-macam. Mulai wong buang kotor air besar, air kecil kan lewat semua. Macam-macam. Makanya masalah air itu pokoknya sifatnya air itu ماء طهورا, sifatnya air itu mensucikan. Mensucikan itu dua dalam madhab Syafi'i itu, air dan tanah. Ya, air dan tanah. Terus sama Abu Hanifah ditambah satu. Ini kalau sampai coba tidak apa-apa, api. Makanya kalau ada boto, coroknya apa, Mus? Boto ya? Boto bangunan apa? Boto. Itu kan kebanyakan kan kadang kan tipak buahan tletong itu kan ya. Terus dipakai boto. Dicampur-campur, diulet-ulet. Terus jadi nopo? Boto. Cara madhab Syafi'i tetap najis, dipakai masjid tidak bisa karena sebagian bahannya dari apa? Najis. Cara madhab Hanafi suci karena sudah dibakar. Karena api itu termasuk alat mensucikan. Alasannya Imam Abu Hanifah, orang yang fasek-fasek itu nanti disucikan pakai api neraka. Berarti api itu bagian dari alat mensucikan. Jadi misalnya Ruhin mau sholat dibakar, sholat suci itu. Nah, karena api itu mensucikan. Buktinya orang-orang yang masuk neraka nanti sebelum masuk surga kalau kan disucikan dengan api. Mana ada di neraka disucikan pakai air? Hanya kalau ada batu bata itu yang dipakai dari najis ya, kemudian dibakar, itu berarti cara mazhab Hanafi suci. Alhamdulillah itu. Jadi kita bikin masjid nyaman karena banyak dianggap apa? Suci. Lewat apa? Lewat apa? Api tadi dia dibakar. Tapi yang ngeri ya. Nggih. Ben sampean ngerti mazhab gitu. Terus. Saya memang tak niati setiap saya ngaji entah satu dua tak sisipkan hukum fikih, karena fikih ini yang kita alami keseharian. Nggih, fikih ini yang kita alami napa, keseharian. Makanya saya minta teks hadis tadi jangan rubah. Pokoknya ada sumur, sumur loh, tidak sungai. Sumur itu kan airnya tenang, tidak ngalir. Nyatanya Rasulullah sudah dilapuri ini batang-batang anjing dan bekas orang-orang haid, kotoran haid itu dibuang di situ ya Rasulullah. Terus Nabi menjawab, الماء لا ينجس الماء طهور لا ينجسه شيء. Terus orang-orang Syafi'iyah mentahmilkan dalam bahasa ijtihad itu dianggap itu mungkin sumurnya terlalu besar dan airnya terlalu apa? Banyak, sehingga kotoran-kotoran itu tidak merubah warna. Tapi kata yang lain-lain, masa yang bener aja gitu, masa banyu diam dimasuki kotoran gitu tidak nopo rubah. Lah itu ya itulah ijtihad. Ijtihad itu ya. Ijtihad itu guyonannya kan gitu. Pendapat saya benar mungkin salah, pendapat Anda salah mungkin apa? Benar. Karena ya sama-sama mirip-mirip itu untuk menganalisis itu. Yang jelas Allah mensifati air itu ماء طهورا, bahwa air itu punya sifat dasar mensucikan. Oh, nah, cara kula niku asal tidak terlalu ketok najis ngoten niku, kaya PDAM ngoten niku, ngger gak ambu taek terus gak ambu apa nek suci ngoten mawon. Dan takoki, tapi kan asal usulnya di sana najis gini. Asal usul barang kok repot. Kula sering dibantai tiang-tiang sing terlalu napa, was-was. Tapi jelas Gus, saya tahu sendiri. Sapi teng itu ngalir ke sungai gini-gini, saya tahu sendiri. Ya, tak jawab, saya juga tahu sendiri dari langit itu langsung air turun. Jadi artinya kalau dia melihat sisi najis ke sapi teng, melihat sisi dari Gunung Merapi, dari langit kan langsung turun. Jadi kalau eling najis ya, tak eling suci ini kan saya gitu. Dia ngilingi yang sisi najisnya dari apa? Limbah apa? Keluarga. وأنزلنا من السماء ماء طهورا. Air itu mensucikan. Nah, terus kedua masalah fikih yang saya jelaskan di sini, tohur itu sifat mubalaghah dalam madhab selain Syafi'i. Saya ulang lagi ya. Kula warai lugat ya. Kalau orang biasa terima kasih disebut syakir, disebut apa? Syakir. Kalau terlalu banyak terima kasih disebut apa? Syakur. Kalau kadang memaafkan disebut ghafir, orang yang memaafkan. Kalau sering memaafkan disebut ghafur. Jadi dalam disiplin lughat, kalau wazan fa'ul itu berarti menunjukkan terulang-ulang. Paham ya, Fuad? Apa? Terulang-ulang. Sehingga madhab selain Syafi'i mengatakan air satu ciduk kan ya dipakai wudhu, setelah itu mustakmalnya dipakai lagi boleh, mustakmalnya dipakai lagi boleh. Alasannya fa'ul itu mubalaghah gitu loh. Jadi sesuatu yang terulang, paham ya? Saya ulang lagi ya. Tohur itu kan wazannya fa'ulan. Tohuran berarti wazannya fa'ulan. Fa'ulan itu berarti ikut wazan mubalaghah. Kalau ghafir mengampuni, kalau ghafur sering mengampuni. Syakir terima kasih, kalau syakur sering terima kasih. Berarti kalau tohir suci, kalau tohur sering mensucikan. Nah, makanya selain Syafi'i mengatakan air asal suci mensucikan dipakai berkali-kali tetap suci mensucikan. Artinya tidak ada mustakmal, ya, tidak ada apa? Tapi kalau dalam mazhab kita kan sekali bekas wudhu mustakmal, bekas junub mustakmal karena sudah pernah dipakai sesuci. Nah, itu mazhab kita. Mazhab Syafi'i. Sama anut di soalnya kalau cerita. Kalau cerita sama nak kedesek nggih nganggo sing gampang mawon. Jadi gampang kan. Ya masuk akal karena memang wazan faulan itu untuk tadi, untuk للتكرار tadi, untuk mengulang, kayak ghafir nyepuro, ghafurun sering nyepuro. Paham ya? Makanya orang itu kalau zolim itu ya zolim. Kalau zolum banget zolime. Makanya disebut Quran وكان الإنسان ظلوما جهولا. Zolim itu zolim biasa, zoluman banget zolime. Jahil itu goblok biasa, jahulan banget goblok. Berarti kalau tohuron banget nyucain, berarti diulang-ulang. Makanya mazhab lain mengatakan air itu tidak ada mustakmal. Dan saya kadang ya intikal mazhab begitu. Nah, intikal gimana? Coba kalau di hotel itu mustakmal. Hotel itu kan kotakannya cilik tuh kan. Tau nginep hotel mari ruhen. Kotakannya cilik. Terus kalau kita misalnya junub atau apa pakai ciduk itu kan tetap nyiprat tuh, Mus. Nyiprat kena banyu di kotak yang cilik. Jadi kalau gak intikal mazhab pusing kan kita. Iya kan? Terus kemudian intikal lah ya suci ngono wis. Takoki Pangeran, nah kok nggo bolak-balik intikal mazhab, Gusti? Dari sapa? Dari Gus Baha, ngono takoki. Ah, lah kowe muni kowe kono takoki malah pusing. Kayak Mbah Khalil Bangkalan itu, kalau nalkin mayit itu masyur Mbah Khalil Bangkalan. Tidak nalkin mayit itu. Yo kan yo, aku sibuk urusanku akeh, takoki malaikat ngenteni Mbah Khalil. Tinggal mire. Sing ngono tok. Nalkin meneh. Ya Ji yo, soalnya nak takoki malaikat من ربك من نبيك ngenteni ketuane. Maksudnya ngenteni dekne. Ya sudah ditinggalin. Ya orang ditakoki wong dekne ora kapundhut. Pokoknya diwarai kabeh. Nah, terakhir-terakhir beliau rodok modern. Ngenteni ketua rombongan pokoknya. Jadi nanti yang jawab itu ketua rombongan. Tapi aja tiru kan ngomong takoki malaikat ngentosi Gus. Aku teko tutuki mawon, Gusti. Tuan. Yakin muga Rukin ngomong ngoten, kula ngomong Munkar Nakir. Kamu tahu kan tugas standar Anda apa? Ya tugas standarnya Munkar Nakir ini nutuki Gus. Biasa wae. Biasa nutuki tak kan apa? Nah, itu mungkin bagian guyone wali ku jek mungkin. Kadang orang itu engkar ndak bisa. Yaitu tadi piye wae resmi teksnya Allah tuh يوم ندعو كل أناس بإمامهم. Nanti manusia dipanggil itu per ketuanya. Bukan per individu kesuwen. Jadi ada teori itu yang mungkin benar. Ya, teori itu yang mungkin benar karena kita nanti di mahsyar juga dipanggil ketuanya dulu. Jadi يا معشر الشافعية, terus Imam Syafi'i disuruh maju, يا معشر المالكية. Karena ketua ini nanti yang menciptakan madhab. Karena ada pepatah الناس على دين ملوكهم. Manusia itu ngikuti tradisi ketuanya. Mungkin coba orang Indonesia mbok bodoh, mbok ora, mbok pinter, mbok ora, Abu Bakar ya رضي الله عنه. Coba kalau tradisinya Syiah, mungkin Abu Bakar لعنة الله عليه kan gitu. Ya kita tidak tahu, tahu-tahu begitu. Akhirnya kita ketiban apik karena menghormati apa? Sahabat. Artinya ketua itu penting, menciptakan suasana ketua itu penting. Coba kalau tanpa ketua, mungkin kita tidak punya tradisi. Makanya dipanggil itu ketuanya. Paham? Makanya sampean milih ketua itu yang benar. Setidaknya orang ikhlas. Misalnya rapati bener, penting ini ikhlas. Ngeri itu kalau pas sampean dipanggil nunjuk ketua itu, kemudian ketua partai, wah panggil Pangeran bingung sampean. Ketua sopo nyebut ketua partai. Waduh. Ketua partai dia celuk Pangeran mlayu. Wah, ngadepi Pangeran meriang tetep. Paham gitu? Jadi nanti sampean itu ditanya itu lewat nopo? Lewat nopo? Ketua. Terus ketua nanti itu ngecek ada nur yang dipakai alamat dia ngikutin ndak. Nah, yang paling ngeri ya termasuk Rasulullah. Rasulullah itu nanti pakai standar itu. إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء. Itu kan ada tanya jawab sama sahabat. Kata Rasulullah, kamu tidak usah khawatir kalau saya meninggal. Meninggal saya itu baik. حياتي خير لكم ومماتي خير لكم. Saya hidup di antara kalian ya baik, setelah saya meninggal juga baik. Ya Nabi ya unik. أما حياتي فلأسن لكم السنن. Kalau saya masih hidup berarti saya bisa meneladani kamu melakukan beberapa sunnah, beberapa tradisi. Sunnah itu tradisi. Jadi orang kudu artinya sunnah itu wajib atau sunat. Buktinya ini Quran ono سنة الله التي سنة الله في الذين خلوا من قبل. Jadi sunnahnya, tradisinya Allah menghukumi orang-orang dulu. Itu bisa orang bener, bisa orang tidak apa? Bener. Kata Nabi, kalau saya masih hidup, فلأسن لكم السنن, saya bisa mentradisikan kamu beberapa sunnah, bisa wajib, bisa sunat. وأما وفاتي ya خير لكم. Kalau saya sudah meninggal nanti juga bagus. Mergo aku nak wis kapundhut jare Nabi aku jejer Pangeran. Jadi nak roh kowe apik, saya muji Allah, nak roh kowe elek langsung saya minta ampunan kepada Allah. Dan semua umatku nanti diampuni. Terus Nabi mulai menangis, tapi ada beberapa masalah. Ketika orang-orang itu ternyata umatku, mau saya ajak ke surga, kata Tuhan, kata Allah, إنهم قد أحدثوا بعدك. Mereka ini bikin aturan aneh-aneh setelah kamu, Muhammad. Terus فأقول سحقا سحقا, ya sudah kalau gitu tak tinggal ke surga, tidak ikut masuk surga. Nah, kemudian ulama berdebat ahdatsu itu apa? So, ada yang, "Oh, itu bid'ah," gitu. Macam-macam. Kalau ulama Sunni, ahdatsu itu ya bid'ah-bid'ah ibadah mahdhah. Jadi misalnya orang melakukan sholat duhur kok 6 rakaat, itu kan wong nganggur papat tes kesel kok malah muni 6 itu. Utawa duhur kok mau 3 rakaat, itu kan wis ya itu bid'ah. Karena ibadah mahdhah. Tapi kalau masalah sosial itu fleksibel. Fleksibelnya adalah misalnya dulu Nabi naik unta, orang yang anti bid'ah juga naik Innova. Padahal dulu naik unta. Orang-orang yang poligami itu ya tidak nunggu istri pertama mati. Padahal dulu Nabi poligami setelah Sayyidah Khadijah meninggal. Ya mereka baik-baik saja. Alasannya poligami sunnah Rasul. Padahal nak detailnya sunnah Rasul poligami setelah istri pertama meninggal. Jadi kayak Ruhin itu belum boleh. Istrinya kan masih hidup dua dia. Untuk sudah. Nah, artinya kalau sampean memaksakan gitu, sampean kalau nggak percaya saya bacakan ayat. Wal khaila wal bighala wal hamira litarkabuha wazinah. Kamu bisa naik kuda, naik onta, naik himar. Setelah kamu naik dan kamu tenang di atas punggungnya, litastawu ala zuhuri tsumma tazkuru ni'mata rabbikum idza stawaitum alaihi wa taqulu subhanalladzi sakhkhara lana hadza ma kunna lahu muqrinin. Artinya ketika kita naik onta zaman dulu dan teksnya memang onta itu, terus kamu baca subhanalladzi sakhkhara lana hadza. Apakah sekarang kesunatan baca itu kalau yang ditumpai onta, sehingga kalau yang naik Innova tidak usah baca itu, gitu? Wah, aku numpakku ora onta kok, dadi ora usah maca subhanalladzi wa sakhkhara lana. Dhisik Nabi maca iku mergo numpaki onta. Ya ngajak goblok bareng tuh, mosok masuk kanthi begitu itu. Makanya sensitif, ya, bahas bid'ah ndak itu sensitif. Tidak usah dibahas, biasa saja. Nek ora cocok ya diem aja. Udah, sebenarnya ora cocok rasah melok ngelakoni, tapi tidak usah komentar karena jelimet. Saya pernah ditelepon orang, dimaki-maki. Orang Sidoarjo. Padahal wong Jawa Timur, ya aneh. Kan ada orang matur Rasulullah namanya Abdullah bin Amr. "Ya Rasulullah, saya ini kuat kuat puasa terus." Kata Nabi, "Jangan puasa 1 bulan 3 hari saja itu sama dengan 1 bulan penuh karena satu puasa sama dengan 10." Masih balelo balelo terus, terus termasuk menyangkut Quran. "Ya Rasulullah, saya ini tiap hari khatam Quran." "Jangan, 1 bulan sekali saja baru khatam." "Enggak, ya Rasulullah, saya ini ingin sering khataman." "Ya sudah, kalau gitu seminggu sekali, sab'a layal." "Saya lebih kuat, ya Rasulullah, 3 hari. 3 hari saja khatam sekali." Iqra'hu fi salasin, kata Nabi. "Ya Rasulullah, saya lebih kuat ketimbang itu." "Tidak ada yang lebih baik ketimbang itu," kata Nabi. Kemudian orang itu anti semaan karena semaan itu kan 1 hari khatam. Paham ya? Maksudnya hadis tadi yang di Bukhari dipakai dalil anti apa? Semaan, karena semaan itu 1 hari apa? Khatam. Lewat telepon pertama lewat santri saya, terus lama-lama lewat telepon. Saya tanya, "Kamu bacanya hadis kira-kira sama saya banyak mana?" "Kayaknya banyak jenengan." Jadi. Terus saya tanya, "Betul Nabi menyuruh khatam tiap 3 hari?" "Ya." "Betul Nabi nyuruh khatam tiap 1 bulan?" "Ya." "Ya sudah, lakukan saja. Anda sering nggak khataman tiap 3 hari?" "Tidak pernah, setahun aja tidak mesti." Lah iya, kalau Nabi melarang baca Quran tiap hari kamu setuju, tapi Nabi nyuruh tiap hari khatam kamu tidak setuju. Nggak apa-apa, kamu anti semaan tidak apa-apa, tapi lakukan perintah Nabi tiap hari, tiap 3 hari khatam. Meneng deh. Lah, itu maksud saya. Anda tidak apa-apa milah-milah bid'ah sesuai versi Anda, pemahaman Anda, tapi yang fair. Kalau Anda anti semaan ya harus tiap 3 hari khatam karena dawuhe Nabi iqra'hu fi kulli salasin. Tidak juga kan, mereka juga orang yang nggak jarang baca. Sering jarang baca apa? Lah, itu nggak fairnya di situ. Makanya ya biasa mawon. Cuman semaan apal Quran wis semaan. Nah, apal Quran ya wiridan, malah lucu tuh apal Quran kok semaan. Ya yes, ngono ae, apal ya nyemak kan, kok kesel ya mulai. Jadi bang nyemak sampai gremeng. Bar iku mangan entek akeh kan malah lucu. Wong nyemak ya udah kurang ajar. Jajal kowe nyemak kifa delok ngarep mbek guri tok, anggere kebar ya wis. Aku seru kelakuane wong nyemak. Kan dekne ra apal kan ya. Biasanya nyegat guri to. Pokoke agar gurine kembar pojok ya. Wes. Mau agar gurine pojok kembar. Ya sing semaan akhirnya pinter sing maca kembar gurine. Paham gitu terus wau ya tohuron ya tak latih memahami Quran secara lugat. Mergo Quran bagaimanapun bilisanin arabiyyim mubin. Ada ulama yang berpendapat tohir itu dimubalaghahkan tohur seperti ghafir ghafur, syakir syakur. Sebab itu menurut madhab ini tidak ada air apa mustakmal. Tapi kita biasa madhab Syafi'iyah apa? Ada apa? Ada mustakmal. Itu masalah-masalah ijtihadiyah, ini masalah-masalah ijtihadiyah. Kalau masalah ijtihadiyah tadi pendapat saya benar mungkin salah, pendapat Anda salah tapi ya mungkin benar itu. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, mutahhiran tegese banyu iku sing nyucekno. Linuhyiya supaya maringi urip ingsun. Bihi sebab anane banyu baldatan ing daerah maitan kang mati. Jadi istilah resmine Pangeran yo, aku nak nguripno bumi iku yo nganggo lantaran banyu. Jadi aja mbok soal Pangeran kok butuh lantaran. Waduh, repot. Wong Qur'ane Pangeran dhewe istilahno aku nak nguripno bumi lewat lantaran banyu. Ya rasah mbok jero-jerokno. Pangeran kok butuh lantaran. Lah lantaran lah yo iso, tapi nek Allah nganggo lantaran yo oleh, yo aja terus Allah kok nganggo wasilah. Wah, yo malah kacau. Wis ora usah ngono-ngono, ora usah mikir. Pokoke Quran diwaca ora usah dipikir, pun nonton iman nonton mawon kok repot. Iman kok napa? Kok repot. Linuhyiya supaya ngurip-ngurip sapa ingsun bi sebab banyu. Baldatan ing negara atau daerah maitan kang mati. Jadi sampean jangan mengatakan kalau Allah untuk menghidupkan bumi butuh air, ya keliru. Allah itu tidak butuh apa-apa. Nggih, Allah itu tidak butuh apa-apa. Tapi kalau Allah punya sunnah, punya adat menghidupkan bumi itu pakai air, ya Allah jangan kamu atur. Wong kowe Pangeran kok ngatur. Pangeran. Itu kan ada cerita di kitab-kitab itu, termasuk di Ihya itu. Nabi Musa itu sok dekat Allah. Jadi nggak mau mimik obat. Membuktikan bahwa Allah itu tidak butuh wasilah. Aqaqir itu maknanya obat-obatan yang dari herbal, itu bahasa Arabnya apa? Al-aqaqir. Dia setiap konsultasi sama dokter disuruh minum herbal itu. Nggak mau dia. Enggak, saya akan disembuhkan Allah langsung, nggak usah lewat obat apa herbal katanya. Tiap dokter ditanya jawabannya sama. "Oh, dokter goblok. Kamu belum tahu ya kalau Allah itu tidak butuh wasilah." Malah marah-marah dia tuh. Akhirnya dia konsultasi langsung ke Tuhan. "Apa betul ya Allah saya butuh minum akokir?" Kan? Terus, lah kata dokter gimana? Karena herbal itu fungsinya gini-gini. Terus sa Musa, sing gawe fungsi herbal ngono iku sapa? Nggih jenengan. Lah ya aku gawe fungsine ngono kowe ngombe kok ora gelem. Wong sing gawe iku ya aku. Jadi sing gawe bodrek ku nak kowe ngeluh, bodrek mandi sing gawe ku ya Pangeran, rumangsamu sapa? Sing gawe ruhe nak bar kelon lega ya Pangeran. Mangsamu sapa? Omane bojone ayo kan. Ah, sing wis Pangeran ora usah aku isin gengsi, ya ora usah ngono. Kalau muni elek dibanding bojone ning swarga, nek ning donya ya ayu, nguruhin ya diselera kok udarane. Paham gitu? Terus itu masalah yang nggak akan selesai ila yaumil kiamah. Jadi ada cara pandang langsung Allah itu ya bisa. Tapi misalnya ada sunnatullah ya jangan kamu tentang. Termasuk Nabi Musa akhirnya Nabi Musa mau minum, setelah minum sembuh. Terus ketika sembuh diberitahu Allah, memangnya kenapa kalau minum obat itu? Obat itu ada khasiatnya yang bikin juga Allah. Kok kamu hindari itu alasannya apa? Wong yang bikin juga Allah. Makanya kalau kamu percaya wasilah, kalau terpaksa percaya, kamu harus yakin bahwa nomor satu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kamu takut orang itu syirik, ya gak apa-apa kamu lawan, harus kamu lawan. Memang selera kamu begitu. Kamu harus tidak usah ikut pakai, wong kamu khawatir, tidak apa-apa. Jadi sing khawatir sirik ora usah nganggo ali-ali, ora usah nganggo ake, tapi sing seneng dagangan ya nganggo. Ora usah jimat-jimatan ini niati napa booming ngoten mawon niati niati tak. Kulo nu akik larang sedurunge rame-rame akik. Bareng akik kerame terus mboten kula nggo. Wah, darani murah repot. Nggih, kula mboten sombong. Dulu akiknya bapak itu zaman bapak Sugeng tuh pernah ditawar ditukar mobil. Zaman itu mobilnya seharga 60 juta. Dan itu wasiat bapak untuk saya. Saudara saya sepakat itu untuk saya. Dulu kadang-kadang tak pakai. Setelah akik booming terus dikira ini yang gelondongan berapa kilo. 25.000, ah, muruah, camah cara Jawa camah, tidak pernah tak pakai. Saya yakin ikut turun itu aki-aki yang mahal itu, karena dikira yang produk ya, yang masal itu, yang itu. Paham gitu? Terus sampean biar tahu duduk perkara ini. Jadi tohur, ya tohuron itu sifat mubalaghah. Tapi kalau dalam madzhab Syafi'i, tohur itu ismul alat. Jadi tidak maknanya mengulang-ulang, sehingga Imam Syafi'i tidak membolehkan wudhu pakai air apa? Mustakmal. Lah, menurut hadis, teks hadis kayaknya benar Imam Syafi'i secara lahir. Karena Nabi ngendikan sisa air wudhu itu membawa dosa Anda. Kata Nabi, jika seseorang wudhu maka kotorannya keluar dari ajfan, dari pelupuk mata, dari apa, sampai keluar dari min baini adzafirih, sampai keluar dari bawah-bawah apa? Kuku. Sehingga kalau air ini sudah membawa kotoran dosa Anda, berarti air ini kan sudah menjadi air kotor. Andai kan Anda mukasyafah, maka air ini sudah penuh dengan kotoran. Nggak mungkin air yang sudah penuh kotoran dipakai wudhu lagi. Itu cara berpikir Imam Syafi'i. Ya, sama ikut mana ya? Ya gampang kan, kalau keadaan normal ya ikut Syafi'i, kalau air banyak, kalau tidak normal ya ikut mazhab yang lain, kan gampang. Gitu aja kok repot tuh. Ya itu pentingnya orang ngaji ya di situ itu harus banyak banyak pilihan. HP kartune loro, masa madzhab mung sitok. Nah, itu kan gitu. Ya pokoknya gitu. Kalau yang percaya wasilah ya pakai istilah, istilah Pangeran linuhyiya bihi baldatam maita, ada kata bihi. Allah menghidupkan bumi itu dengan pelantaraan air. Padahal Allah tidak butuh perantaraan. Tapi yang anti ya gak apa-apa. Memang yang percaya wasilah itu ya bahaya juga. Ya yes, pokoknya yes. Sudah pakai dua kartu apa susahnya tuh? Ya gak apa-apa. Asal ada ilmunya, ya tidak karena emosi. Memang ada apa? Ada ilmunya. Linuhyiya bihi baldatam maita. Wanusqiyahu. Lan nyirami ingsun yastawi podo baldatam maita bitakhfifi lan takhfif maita, maksudnya buatan mayita tapi napa maita, yastawi podo fi ing dalam dawa maitan apa al mudzakkar mudzakkar muannas lan muannas. Zakkarahu mudzakarna sapa wa ta'ala hu ing dawa maitan bi'tibaril makani kelawan diitung tempat. Maksudnya maitan. Wanusqiyahu niku masalah nahwu. Lan nyiramno ingsun hu ing banyu ail ma tegese banyu mimma sing perkara khalaqna kang wis gawe ingsun. Ingsun gawe siraman an'aman ing pira-pira raja kaya kewan ibilan tegese unta wa baqaran lan sapi wa ghanaman lan wedhus wa anasiya lan pira-pira manusa kasiron kang akeh. Iki unike Quran, kadang kewan mbek manusa iku dibakas dhisik kewane. Mergo nek ndelok dosa mbek ora ya apik kewan. Tapi nek ndelok akal mbek ora ya apik manusa, tapi nek didelok manusa mbek kewan niku dosa ndi? Dosa manusa. Mulane nek salat istisqa iku kesunatane gawa kewan. Lho nggih tenan, mboten guyon, sampean delok kabeh kitab fikih, nek salat istisqa kesunatane iku wong kon gawa apa? Kewan. Tapi aja kethek lho ya. Contohnya ngono iku ya kaya wedhus, sapi, engko terus koyo kethek, ula, bulus, wah, malaikate bingung wah. Maksudnya kewan kewan, tapi aja bulus, kethek, ula. Mulane teng daerah mriku, teng daerah Sarang nate kekeringan. Bareng kekeringan tiang salat istiqo ono sing nggo sapi, nggo wedhus. Delalah bar salat istiqo iku udan. Tapi kalau seneng mbek kiai ini, pas udan kiai ini menghentikan itu. Kowe aja GR nak udane krana kuwi, ya krana sapi mbek wedhus iku. Mergo ora duwe dosa, ya mergo ora duwe apa? Dosa. Lah ya itu agama. Agama itu kita kita ta'abudi. Wong kita jare makhluk paling terhormat. Tapi nyatane nak istisqa butuh bantuan kewan. Itu kesunatan istisqa ngoten to nggih. Teng mriki ngoten mboten mboten nih. Do nuntun wedhus to. Napa? Mboten sing tek teng kitab-kitab Pak Sami to. Kan go kewan kan? Ya, tapi ya soal kewan kok iso mbayangno. Wah, lah nek wong pasar Ngasem mbok gawa mulai ular kobra macam-macam ya, Pak. Malah repot. Ndak, ini menunjukkan nggih, karena manusia itu akeh dosane. Mulane jemben teng ora mahsyar iku manusa ora kepengin apa, kewan ora kepengin dadi manusa, tapi manusa kepengin dadi kewan. Makanya nanti ketika ngadepi hisab gak kuat wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu napa turaba. Maksudnya kuntu turaba, ya Allah saya jadikan kewan sing di akhir segalanya didhawuhi Allah kuni turoban. Kamu sekarang cukup jadi turab. Intine manusa sok ben teng oro-oro mahsyar bayangno koyok kewan sing akhir hayate mau didadekno napa? Lemah. Nah, kadang-kadang manusia itu dalam siklus ini apik kewan, malah didisikno مما خلقنا napa? أنعاما riyen ya. Kalau dilihat dari dosa ndaknya, kalau dilihat dari manusia makhluk terhormat macam-macam ya apik manusia. وأناسيا lan pira-pira manusa كثيرا kang akeh جمع إنسان ente lafat أناسي jamak lafat إنسان. وأصله te asline lafat إنسان iku أناسين. فأبدلت moko digenti apa النون nun digenti ياء ning ya. وأدغمت lan den idghafna فيها ing dalem ya apa ing dalem ya apa الياء ya. Maksudnya ya sing sangka nun diidghamna be ya asli. أو جمع إنسي te jamak lafat إنسي. ولقد صرفناه lan temen-temen molak-malik ingsun to mutar-muter ingsun. ه ing ما أي الماء tegese banyu بينهم antarane wong akeh ليذكروا supaya gelem eling sapa wong akeh. أصله يتذكروا. Niki kok usum nahwu. أدغمت idghamna apa التاء ta في الذال ing dalem dal وفي قراءة ليذكروا بسكون الذال وضم الكاف. أي ليذكروا نعمة الله ing nikmate Allah taala به kelawan ma. فأبى mongko moh sapa أكثر الناس sapa akeh manusa moh إلا كفورا kecuali mungkiri ning nikmat جحودا tegese mungkiri ning nikmat. Ngingkari li nikmati maring nikmat حيث قالوا sekirane ngucap sapa ngakeh مطرنا بنوع كذا. مطرنا den kei udan kita بنوع كذا sebab posisi perbintangan iki. Supaya kula warai iki sampeyan nak ketemu Allah ben selamat niku kula jamin lah. Nak ilmu kula ini orisinil. Allah niku gada adat, gada sunnah lah dalam bahasa Quran ini. Perkara iku ana alamate. Jadi misalnya ana mendung, alamate napa? Udan. Terus Allah niku nggih damel sistem. Misalnya هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين napa والحساب. Sehingga di sistem itu kita tahu musim hujan itu misalnya musim ini. Kalau musim kemarau ini, posisi bintang pas di sini. Sehingga wong Jawa sing goblok lah roh iki musim hujan, ini musim kemarau. Kalau ahli hisab, ahli astronomi ngerti kalau matahari di sini berarti musim ini, kalau matahari di sini musim ini. Begitu juga musim panas, musim gugur macam-macam. Itu kita tahu itu sunnahnya Allah dan itu yang bikin Allah, kita tahu. Tapi sekali ada hujan kok kamu bilang begini, wajar udan deres wong rendeng. Itu Allah tersinggung karena kamu nganggep udan itu jasane rendeng ora jasane Pangeran. Kayak repot ngadepi Pangeran. Ya memang begitu. Karena inginnya Allah manusia itu punya dua kecerdasan. Kecerdasan yang diciptakan nubuah yaitu akidah dan kecerdasan yang diciptakan sains yaitu pengetahuan. Itu inginnya Allah. Jika menyangkut hisab dan ru'yah yang diperdebatkan NU Muhammadiyah itu sebetulnya juga masalah sepele. Masalah sepele itu begini. Siapa sih yang mungkiri hisab? Wong hisab itu ya nasib Pangeran لتعلموا عدد السنين والحساب. Siapa sih yang mungkiri ru'yah? Wong ru'yah itu hadisnya sahih. Ya صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30 يوما. Jika kamu ragu ya ikmal. Ikmal itu menjadi 30 hari. Sekarang sampai saya tanya, ikmal 30 hari itu dari hisab apa ru'yah? Hisab kan namanya ikmal itu pakai. Oh, saiki wis 29, nak kepen ikmal 30. Lho, ikmal itu ru'yah atau hisab? Hisab. Jadi apa susahnya sih pakai dua ilmu itu? Tapi sekarang jadi politik identitas. Pokoknya kalau ru'yah itu NU, kalau hisab itu Muhammadiyah. Terus tidak goblok bareng kan kita ini. Mulanya susah jadi ulama itu. Mereka tidak goblok nih. Ya sama seperti kunut tidak kunut. Saya Muhammadiyah itu lahir tahun 1912, NU 1926. Orang tahu semua sebelum itu zaman Madzhabul Arba'ah Abu Hanifah itu tidak kunut. Imam Syafi'i kunut. Terus kamu bilang Syafi'i NU, Abu Hanifah Muhammadiyah. Memangnya Imam Syafi'i tahu Rois Am? Jadi kita yang ulama itu biasa saja karena melihat Imam Syafi'i itu kunut, Abu Hanifah tidak kunut. Tahu-tahu sekarang jadi politik identitas kalau kunut itu NU, tidak kunut Muhammadiyah. Memangnya Imam Syafi'i tahu dadi Rois Am ning PBNU sing liwat Ahwa kan mboten nate. Jadi kalau ulama itu lebih sederhana cara berpikir. Ya sudah, hisab itu ya ilmunya Allah, ru'yah ya ilmunya Allah. Jadi misalnya dagang dihitung, kalau dihitung itu rasional berarti sains. Kalau tidak dihitung kok bathi jenenge kejutan, ya enggak, kita pernah ngalami so, kita pernah ngalami dua-duanya kan. Dihitung ya pernah laba, kejutan ya pernah. Musim sulit dagang rugi ya biasa, kecengklok rugi kebodhon biasa. Sama pernah saya anggap aja kalau rutin namanya sains sesuai hitungan pengetahuan. Kalau model ngono kejutannya, selesai kan? Kok dibenturkan? Kejutan sama rutin itu absolut mana? Akurat mana? Ya ngajak goblok bareng. Paham ki biasa mawon, wong sing seneng ilmu tuh ben biasa roh iku, roh dojo ben. Ya ben biasa. Nah, sekarang itu usum anti ilmu itu usum, yang usum sekarang itu politik nopo identitas. Kalau batik wong Yogyo, so, wah, batik nasional berarti orang batik wong Indonesia, nak batik ra wong Indonesia. Jadi batik us nopo pakaian apa? Nasional. Ya wong golek hadis nganti ngelu kesunatan ibadah nganggo klambi putih. Ora ana kesunatan ibadah nganggo klambi nopo? Batik. Tapi nak kowe wong alim ben diarani klambi putih gak wajib, kudu kadang-kadang nganggo batik, nggo nunjukno nak nganggo putih iku. Saya tuh seingat saya belum pernah ngaji gak pakai baju putih. Karena pikiran lu sederhana, sering ditanya, "Gus, kowe wong alim ora tau jubahan." Nah, jubahan kayak wong Arab. Nak batik kesane kok ora sunah Rasul seneng putih, setengah-tengah nganggo hem putih wis sunah Rasul tapi tetep Indonesia. Wis tak mikir nonton. Lah, rugen ra mikir nganggo batik. Tapi itu tadi saya masih husnudzon. Jika jadi tren nganggo klambi hem putih dianggap wajib, harus ada yang pakai batik untuk menunjukkan kalau ndak wajib. Lah, mungkin dia termasuk begitu, melok makome dekne iku wis ngelurusno. Nggak tahu saya kalau. Oh, itu berarti sudah tinggi kelasnya, sudah tinggi. Jadi menurut saya tengah-tengah ya pakai hem putih kalau sholat. Tengah-tengahnya adalah nak jubah terlalu Arab. Nak batik be Nabi ngendikan kesunatan ibadah itu pakai putih. Nganggo mori kok orang mati, ya sudah hem, ya sudah tengah-tengah. Ya. Menurut saya, sama ndak harus ikut saya. Tapi jika itu dianggap wajib, kadang-kadang jangan pakai putih seperti Jabir bin Abdullah itu terang-terangan sama tak ceritani. Dulu ketika Jabir, ya Jabir bin Abdullah sahabat yang terkenal itu, Jabir itu termasuk minas sabiqin al awwalin itu. Jabir itu sholat di masjid itu bajunya dicopot, terus sarongan itu dicancang di gulu, kayak wong kuno-kuno. Sarongan sitok dicancang di gulu. Bawa baju diletakkan di soko-soko masjid. Setelah itu orang tabiin tabiin melihat dia secara sinis. Tabiin itu generasi setelah sahabat. Marah-marah ketika dimaki, "Masa engkau sahabatnya Nabi sholat bitsaubin wahid, pakai baju satu dicancang bisa?" Jabir mulai cerita. "Kamu jangan bilang pakai serban itu sunat. Kamu jangan bilang pakai jubah sunat. Bagaimanapun menjadi sunat karena kamu punya. Sehingga kamu bilang sunat karena kamu punya. Dulu kita-kita zaman Rasulullah masih hidup, kita semua itu tidak punya baju, punyanya satu. Sehingga Nabi tidak berani mensunatkan pakai baju dua, kesunatan serban, karena kita hanya punya pakai baju satu. Kita harus mikir bagaimanapun di antara kesunatan itu karena kita mampu. Setelah tidak mampu, tidak ada sunat." Terus Jabir mulai marah-marah, termasuk yang diceritakan. "Kalau kamu bungkus orang mati gimana?" "Ya tak bungkus utuh sampai sikil mbek ndase ra ketok." Ya kan ya, nah ini orang mati dibungkus sempurna tuh. Nanti kok pepes itu ya dibungkus, terus bar iku lagi dibuka raine ya, ya mus. Sing mudin-mudin rai ya. Terus Jabir cerita. "Cara kowe wajib to ora?" jare Jabir. "Nggih wajib." "Ya wajib mergo iso." Terus dia cerita, "Dulu Sayyid Hamzah, dulu bapak saya Abdullah Jabir bin Abdullah. Itu saking nggak adanya baju. Itu nak ditutup sirahe mbek sarong, mboten kafan. Iku ketok sikile. Nak ditutup sikile ketok sirahe. Akhirnya do matur Kanjeng Nabi kon nutupi sirah, waj'al ala rijlihi syai'an min izkhirin. Akhirnya sing sikile ditutup suket. Saking gak anane baju. Kowe saiki Islam wis jaya kecangkeman sithik-sithik muni sunat, wis dimaki-maki mbek Jabir. Wis meneng ngejar. Terus terakhir ngendikan ngene, "Aku nglakoni iki liyaronil ahmak misluk, pancen tak jarak aku salat ngene iki bento-bento kowe ben roh. Nak dhisik sejarah Islam ngene iki. Liyaroni al ahmak misluk." Ahmak ku bento sing level tinggi, medium ngono. Itu ulama betul ya begitu. Saiki wong Islam jok tuku kurma gampang, sithik-sithik buka nganggo kurma, sunah Rasul mergo nganggo kurma. Ya perkara ini kelar tuku, zaman kene Gunung Kidul melarat nganggo apa? Aneh-aneh gitu. Makanya di fikih jelas, nah iso kurma, nah iso asal manis, nah iso asal gak nyolong, titik wes. Wong kok cek repot ya hukum. Bagaimanapun kowe kecangkeman muni sunan mergo mampu. Zaman ki rung mampu ora muni ngono, padahal hukum itu dhisik-dhisik. Hukum itu baru apa sudah kemarin-kemarin? Wis meneng ae. Kula ge sering. Ngger kula kan kiai, ngger poso sering sowan kathah. Kadang sing sowan luwih mlete timbang kula. "Gus, kurma, Gus." "Nggo apa?" "Nggih sunah, Gus." "Ah, sunah mbahmu, pangan kowe." Oh, kiai mbok warai ra sopan. Aku nak buka aku degan. Wah, aneh-aneh ya. Namun ini sunah sunah dia ae, ora usah kecangkeman. Lagi buka kurma pirang tahun? Lebih 2 tahun, Gus. Umur piro? 40, Gus. Ah, 38 tahun gak anggo sunah, lagi 2 tahun gegere gak karuan. Biasa saja. Dulu Nabi itu ya biasa. Nabi kalau zaman ngendikan yang ngeper sampai empat kali. Kalau gak mampu ini, kalau gak mampu ini. Nabi kalau ngendikan ya gitu sampai diulang-ulang. Karena Nabi tahu tidak semua umatnya gampang mendapatkan itu. Misalnya kafaroh puasa 2 bulan nuntut, kalau tidak bisa ngasih makan orang miskin sekian, kalau tidak bisa gini sampai sampai habis. كل معروف صدقة, kalau tidak bisa ya Rasulullah فرسا شاة, sampai wedhus gak bisa شق تمرة. Kalau gak bisa فبكلمة طيبة, cangkem sing apik. Nak ra iso sing penting aja merengut. Terakhir ولو بطلاقة napa? وجه. Itu lama mewarisi sekian kebaikan yang diajarkan Nabi, tidak terus dipatenkan satu ngel-ngel wong akeh. Oh, kono apa ngekek kurma kok khutbah barang sumber. Oh, pangan dhewe entekno. Ya ana sing sabar, wis kula tobat, Gus, mun mboten ngomong-ngomong ngono ya. Ya biasa saja kalau ingin sunnah-sunnah itu biasa saja. Dawuhe Nabi والقصد والقصد تبلغه. Kamu itu yang biasa saja. Biasa itu ya standar saja. Ya biasa. Jadi Nabi dulu kalau melakukan sunnah itu biasa. سنة سنها رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ini sunnah yang dilakukan Nabi. Tapi di luar yang azimah. Azimah itu yang wajib atau fardu ain, itu sahabat biasa. Karena bagaimanapun kita bisa begini karena mampu. Seperti Jabir tadi, orang bisa sholat pakai serban, pakai jubah karena mampu zaman Nabi awal Islam. Sama lihat Bilal, ada nak blodor gitu tuh. Sama lihat film Umar atau film-film Bilal. Itu memang nyata dulu itu لا يجد أحدنا إلا ثوبا واحدا. Tidak ada yang kecuali punya baju apa? Sama dulu film-film, mulai versi seneng kitab sampai versi film itu sama. Bilal nak adzan ya blodor. Ora ora adzan di blodor gak sopan. Oh, memang ya duwene klambi mau sitok iku. Delok ceritane Sa'labah, bar salat salam langsung mlayu. Berkali-kali yang bersalam mlayu. Jebule apa kita kayak ya salah bang bersolat ora witir mlayu kenapa? Saya takoki ya Rasulullah, takoki Nabi. Salah bang, kata sahabat-sahabat, kowe nak salat bar mulai langsung mlayu. Ya Rasulullah, klambi kula namung setunggal, istri saya di rumah aja utuh. Yo saking saking tidak adanya baju. Ya saya nang sunatno kon. Ya begitu. Makanya ketika Sayyidina Umar إذا أوسع الله فأوسعوا. Nanti kalau sudah jembar ya jembar. Nak lagi ruwet ya ruwet. Ya sudah biasa saja. Paham ya? Jadi kalau suwun misalnya ما لا يدرك كله، لا يترك nopo كله. Kalau tidak bisa semua jangan sama sekali. Jadi misalnya kita tidak bisa jubahan, tidak bisa serbanan, mergo wong Arab. Supaya saya ndak keriting jubahan kok tonggo ya guyu. Paham ya? Wah, aneh no. Kemudian nek ora kaji kok jubahan malah digugat wong akeh. Ya sudah pakai hem putih saja. Yang penting dua semangat sunnah putihnya misalnya. Ya tengah-tengah gitu. Tapi kalau kira-kira dianggap wajib ya kan ganti batik kayak Ruhin itu. Itu makomnya sudah itu tadi. Sudah tinggi sekali. Ya Nabi itu kan, misalnya Nabi nyifati rambut yang baik itu yang lurus ngomba gitu. Sifatnya Dajjal itu keriting. Tapi oh, yang keriting ya nggak apa-apa. Bukan berarti wah keriting mirip Dajjal ya enggak gitu. Ya itu kan Allah menunjukkan kekuasaan. Nanti kalau Allah bikin lurus semua dikira gak mampu bikin yang keriting, ya sudah dibikinlah yang keriting. Ya sudah gitu biasa saja, buatan berlebihan.